Mas kek jenengan ditimbali. Inte Dalem seliramu ki suwe ki ngopo to kok malah sajane ki nesu koyokan karo aku. aku lagi sedih Sam. Oh iya, biasane arep mangkat Hatiku sekolah. sedih banget. Heeh, arep mangkat biasa kuwi. Aku saiki kok dekati ngaren. Gimana aku gak sedih Sam? Ngene iya, Gimana? wis ayo budal nang mundu kaya ana gremeng-gremeng ana Pak Wo mundu. Oh iya. Kok teko melok delok, ayo lu godhong jati ngisor ya. Aku mau godhong jati. Lah kok nek setengah gatel-gatel. Wetine gatelen. Nek setengah gatel-gatel penak kok maksudnya penak ning ukur. Ayo budalin ayo. Ayo, ayo. Ayo. Ditandur Pak Erang ning sawah mundu ela genjo go kira kabeh opo kembang
blimbing aku seneng yo nek ana kembang blimbing ayo padha sing eling para Gusti kang paring ditandur ning Tegal mundu ala kendo kira kembang opo kembang melati aku seneng kembang melati ayo padha mamuji dengar saane Gusti